Apa titik kok? Nek. Kelelep tenan iki kok. Dicolo lo, iwake dicolo. Nah, bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Balik meneh bro di channel ku, bro. Andik Nur Prabowo. Kali ini kita akan mengeksplor alam bersama tim Blodang. Intinya das. Nah, personel kita ada banyak orang, bro. Kita membawa 8 orang personel. Ini penyelam kabeh ya, toh? Penyelam kabeh. Handal. Alah, handal. Sing gak ada kursi tok. Sopo? Gio. Gak iso renang. Lah renang iso. Tapi nyelupe gak betah. Oke deh, ayo kita ke pasukan ada Luka Modric barang gelandang. Gelandang Real Madrid loh, Le. Gelandang serang Real Madrid. Lah ayo lah mesane kalah saya tekan tadi. Ora tuh dhek mesti tak utak. Wis ta yo. Ki oleh gosak ki ngopin. Iya ta. Mosok. Jelas akeh. Satu. Ora jane ning ndi ta Pak Iman? Wis setrum. Soi men to juga setrum ngono. Yo, to. Yo. Kita ini kerduinya apa tau yang adem? Kerdu sih kuih tau, kalau bisa kita rapat sih pasukan yang ngomong. Oh iya ini lokasi ini yang gitu? Iya, Kebun Duren tengah hutan pinggiran alas, pol alas iya, hutan bro, kali hutan bro begini sih, ini apa sih? Begini ya ini? Iya tau, nah adem. Nah, ini ngumpul sih bos ya kan yang kerduin malahan ngomong yang lama nih dia kerdu tapi panas kok tengok so ini ngumpul saya kentani sang raja dik lesa dik petualangan konten alam gitu konten alam jeguran perang kan kok ya aku tetap jeguran tapi aku ker gede seneng aku nih jeguran aku ya jeguran bro kali alas sih soalnya resik ya blok resik ya Oleh, jelas oleh nek. Mbah ta to. Wong amek kok metu bumi. Yo. Yo pokoke wis parane metu. Oke. Ayo. Wis apa sih, guys? Entane dipin. Entane sang raja sih. Sang raja. Paiman. Thailand kependem, menteri kura-kura. Enggak, anu. Anu ge, itu menteri kura-kura. Thailand kependem lho, suwi men. Alah, kalau kependem mbili. Billy kependem sing wis puluhan tahun lagi muncul. Oh, tolong kok si sing sar ya ngene wonge. Njaluk apa lek, Dik? Lah kuwe malah api to to. Api iki kok digongko sore. Sempakan to. Mulih kulane nyapu to. Sempakan to. Ora dikathok di kulane aku. Loh, sesek lo jodone. Gak klikaten. Ya wis daya wi paru-paru. Tam. Dang kulane ono lho. Orang-orang kata sempak kantok kantok ini kantok gede kok udah aja lah Loki the gentleman so mana blok panglima nih cek apa ya menghadir apa rapat apa nanggone Surabaya undangan ke siapa apa nih iya lek entah undangan ke siapa weh? Eh? Entah undangan ke siapa? Panggone yang kagung kura-kura karo menteri kenapa? Kenapa? Kulik kura-kura karo menteri gajah kulik nah ini lek, pancing lek neng waduh apa? Neng alas boleh iya pak, beben tosan kalau mencari payman saya langsung ayo bareng apa neng bendurnya tok? Timbul neng gune di waduh kayaknya perenang handal Bun! Cek!
Yuk kita berangkat bro. Ini baru kita melewati hutan-hutan. Pokoknya tak kayak pemandangan alam. Ini bau gigi tau? Ora. Kita mulai gitu ya. Jalanan menempuh waktu sekitar 10 menit lagi kita akan mencapai lokasi itu. Lowe lah 10 menit. Masa lowe? Iya musim. Oke. Kadang jadi ini bumbun. Lagi semi langsung diciak ular. Iya lah benar. Gila. Gantung ini seksi-seksi kono itu bong tenang nih masa mau ngelintung seksi-seksi ya omek kan bisa duduk itu iya cowang kelata ya jadi sore mau ngelintung seksi-seksi aku bisa kono taranya nang suasana asoy Surpe karo ngiwangi wong-wong. Ngiwangi. Dadi mung tanggo mule. Sing ayu mbok iwangi ngono. Ngiwangi pokoke sing ayu. Iki aku jane kon kowe jane lu ngonteno wis gak iso sik aku dhek repot tak ngiwangi kowe lho rasa kuwi ae. Off cam ae. Ojo ngla. Eh ulah. Eh. Ulah wis mati. Ulah wis wayahe ngla. Tak budhe aku. Biasa aku belajar di putri mobil kan nih, lewat kayak nih kenapa salah sih bos? Tung juga karo tung jati, waduh tapi aku ngarani jadi ngomong enak tung juga tapi aku ngarani tetep enak tung jati tapi itu doyan? Doyan aku ya doyan bro Suti sama Sal Suti Suti masaknya, Ragnar kalahnya tuku seprapat tuh oleh lho pak? Oleh kalau di sini ngomong ngomong bu, turun nempel yang saya lho oleh itu mas soalnya nak kakar aku pangan lho gitu ya, kepangan yang liane biar mangan lho memang duyan gak abis lho tak kono gak tentu duyan uang-uangnya sih gak duyan yang kurban lho malah sih radian kurban tak kono cungi duyan tak kono tak sen nih sini doyan dong prawe entung doyan dong bos doyan seri yang penting entung isik toh ye gulen entung kok gulen kuat doyan dong toh entung ya biduran aku biduran doyan dong enggak ora enek no bro blok saedit kok sing doyan ya saedike sing asli ya doyan tapi cuma sing kulitnya tipis kan biduran ya laliane gurimu tak kono tetep pakai sing Jualan karaoke agak sih jual. Soalnya tongi enak. Ini loh blok. Boleh entong blok. Oh, ya tau. Yois. Tak nempel ku. Wih, bang. Hilang kencang. Bang di? Hilang kencang aduh man. Aduh. Boleh ane aduh. Gak bisa sih. Boleh ane di mana mobil-mobil cok. Sing boleh. Karena itu mas
anu musimnya setahun sekali ya? Setahun sekali. Soale dong ki kata omongnya wong-wong ki makanan paling alami. Oh. Dadi wong-wong ki gula ora madang dhek terobong ayu gak gelem antuk gelem. Soale asal usule wong kok Jawa. Ya, ya, ya. Kecuali lah asli kota mungkin gak gelem. Mangan ini gak bisa disiriki. Oke, Tommy Bang. Nah, ini LAC, bos. Ini buat duduk LAC, bro. Iya? LAC, lho. Wes. Nah, ini tinggi uang gula dong, ini gini sih. Wakeh uang itu, ya. Nanti. Nah, ini tadi ini desa. Yo. Nah, desa ini gini. Oh, ini jati-jati ngarep ya? Kira urung musim bae wis digoleki wong sambuk. Wes, lha wis lah sore lho wong gak nembok itu nang alas iki. Masa? Lah lah. Perendungan. Lah iki. Ha iki. Eh iya, iya. Iya. Iya wis siai le. Wong lumpuk ning ngene iki karo lore iki. Ya ya ya. Ya iki. Lho, iki. Dene terus terus sampe. Ya iya, karena itu. Carane. Mosore wani ora? Enggak wani. Tuku wae, Bro. Tuku kan. Golek suwi lho. Soale entuk golek suwi, Bro. Iki ketono. Lho, kesak bubok. Ya to to. Apa dhewe karo meto. Nah, ngene lho, Bos. Soale ning nggo pemukiman perkampungan di tengah hutan ini uangnya ya seperti ini gula edong musimnya ya orang betina soalnya tahun sekali tahun ini yang ada di gula edong tapi kalau di ibunya juga cara sekilo uang sitok lo butuh waktu beberapa hari lah, sehingga hasilnya lah uang kuih gula uang sitok lo bisa langsung mulai dari setina setina utuh tapi ya? Iya, tapi setina utuh soalnya ya ditili barang lo ditili, cowok cili ngoncei namanya lho aku yang ditawani di ini halo? Karena warung ini tapi cik ular ular aku gak tahu aku maaf nah, aku ngomong ini terus mana-mana yang perkampungan ini ya bro ini terus memasuki kampung ya bro, ayo kampung tengah hutan. Ini bagian dari desa Kenongrejo, Bro. Tetapi posisinya di tengah hutan. Kok dusun Kebon Duren jenenge. Ya dene ya kaya ngene iki, Bos. Nggih. Ya kaya ngene iki. Ngene iki suasanane tengah alas jauh iki. Aku paling enak ya ning kene. Ya sik adem ngono ya, Bro. Ana kono panas. Panas. Kok panas kok wong cewek-cewek ayu lewat. Panas berapa? Soalnya lah wong daerah ini lah panas. Wong itu ini lah bos. Yang tujuan ini ya. Panas. Waduh ae. Eh Bumur. Bumur. Boleh apa? Boleh iwak. Dan siap lah bumbu. Bumur boleh. Apa ya? Bumur Jokerjo. Ya, kita lihat aja John bahannya kayak gini loh ini tak apa dulu bro ini foto pikir saya kayak gini loh karena ini bawaan meletek alah lah, ini bawaan juga garing kok.
apa ya gitu rasa pola ayo bos, ini guys mesejak gitu bos mesejak lo bro, kile iki entong kursi ini ki undi arek ngoncai niki diuncai iki lho carane bro iki kulit lho oh sing niki heeh iki siji kilo bro ngene iki nek kidul nggowo sak kok video no ayo rekamno pin arep mbok apakno wis tawi di dilebas entong ngene iki lho lah iki jeneng entong bro iki langsung dipantah sing ditolek gak enak lek dilebas oh iya klo stok klo lah Allah ketok pin ketok ketok pin nemplongne ndi lagi. Entoke sak kilo pinten? Kadol mbuh rata. Biasane. Wong mek dipangan dhewe kurang. Kurang ya, soalnya setahun sekali ya, jarang. Ya kilo bos. Kon jati bos. 2 kilo. Kilo. Entome ngene iki. Gak, kali ini wis gede, Kak. Ya, Lek. Kati yar padang iki. Doyan no. Malah enak iki. Dilontong aku. Tuku nang kampung baru no, Mbok. Untung. Mabuk Mbah ya iki kok. Melayu dolan rene. Ya. Kita mencari ikan. Ya metu. Parake to. Ngakno lawang ke. Golek iwak. Aku beli ya. Aja ning kene ngono salah rumong keh rene kali. Ya. Yo ngerti wong akeh kok. Golek iwak ora. Golek iwak. Pasukan tim Blontang lo bro, tau? Persediaan air masih panglima sih. Harus lo itu fatal lo kalau nggak ada. Siap non diset toh. Ya kita diset jadi kuliah itu, sing beli kependem ya. Gak siap non set toh, kok so. Siap non bro, pasuk kamu lo, dong upacara se. Cek perlengkapan. Upacaranya pikir waktu kalau ke bos. Cek perlengkapan. Oh iso. Iko gak anu, Bro. Pasuk kamu gak bukan sendalannya apa? Yo, soalnya lak sendalane wong nek awake dhewe iki arene kali mosok sandal. Tak sandalane kali kambang to. Kira sendalan kafe ri piye? Dadine lak wong gak sandalan iki. Sehat nek gak drama gitu. Masa anak grojokane. Suasanane asa aku turun ning kene iso lho, Blok. Enak adem, Blok iki. Karena ademe pola iki, Bos. PPP. Iki kali daerah Kebenduran yang paling indah ya, Bos. Masa iki? Pada sepatu-patu ni. Ngising po enak ya. Kok terima ngising to? Kasur mbok gorene lho kena mbok turu. Berlebihan itu. Ora berlebihan. Eh, kalau iwak, iwak. Akele ni, Pak Elen. Uwak e iwak tol, medeng kabeh tol. Ayo Pak, gak acuk. Dito slirone. Munggah kok. Hei. Lho ali lho. Gak kok gak tak syuting. Dito slirone. Munggah kok ning pring kok. Engke sing munggah ya enek. Kayak muga anak seliro yo nih. Delik ning ndi opin? Wakas lirone cilik-cilik. Sing jeru ana mblok, pin. Wah, derek kentalan lho, Len. Wah, ning dhuwur ki ana bancarane malah. Pin cepet ta pin. Kipi nih cengomen kare nublos lir rasa. Udel kok iso. Eh. Lir rasa udel ora ngenekno. Ya kono sing bahaya. Ning ndi e? Duh, kok panas ini sikil. Berungkat toh, Pin? Obat ini kita, toh. Rogo, Pin. Kalau
Rogo. Dirogo. Ora ana nek nyokot. Ora le. Iso nyokot iki. Dino apik iki. Aja sih. Mul kana lho. Ketok ping ngono. Eh? Ora-ora nek dicokot. Ora nyokot sak munuhi. Paling ngemut. Pepin. Dadi rogo dan. Soale aku. Setrum pun jo. Gureh iki pin. Nikmat kowe. Lah ngono kok. Eh ya enak adem, Bro. Soke alam semesta to. Kocolan opo ya? Semesta, studio alam iki. Studio gedhe nang. Watune ya alami ngono. Masak. Top ning kene. Top ning kene ben. Nah, aduh. Eh ben prepek ning ngono ya. Kita akeh iki. Kelom ning ngono. Kita di sini aja. Asoy. Tenang. Rokok ketik atok cemplung. Lah lagi malah kok sore ra anu. Wis ora tuku katok. Tak elek-elekan. Nyapa katok entek? Ora diumbah. Tak umbah lah, ngono digunakan lah. Si nenek ulop itu. Allah ya, tuh duit keran itu. Tuh duit ulop tuh. Tuh. Nah aduh bum. Sumpah. Gak angkruk nih kini turu blok. Eh, kau nilainya lewat loh. Gak berarti lah. Eh, bayar. Bapak. Nilai kau berarti loh. Ngeli kilo. Yo. Lah ditinggal apa patah nih banyu? Kau wadi pol man. Apa kene mbak? Enggak ngapa ini lo? Macam apa? Sudah lo tau? Bayu wadri sak gedeng-gedeng. Bayu wadri sak gedeng-gedeng tau? Tau cegat kene tau sudah tau? Dompet keblok bro dibanting. Astagfirullahaladzim. Yo, kelas kabeh, mepet duit. Astagfirullah. Jong gua HP iki bro bahaya bro. Aja iki lho. Nek gua HP bro. Kene iki guraku iki. Bahaya iki nek gua HP. Sangat-sangat berbahaya. Tutupi watu dan. Tak gone gupak. Kalau tablok shooting tablok, blok. Alah aku juga merasa ewan iki lho. Kurang. Ewan lho. Ewan delok to. Eh, babane marah tengah, blok. Kurang ewan yo. Kurang ewan lho. Gijo ki masak ala urang. Balah. Ewan, bro. Di. Sama lumban aja. Iya. Livi lo. Livi lo. Urang gak main bijan ini lo. Ini karek ngelus toh ya? Lala, karek ngelus toh gini ki. Gino ya? Ini karek ngelus toh. Gini lo. Urang aja gini gue. Gila lah. Gini lo. Gino, urang mati kaya gini toh lagi. Kan anu sih. Lu ngau mambak apa, Blak? Lu batir, Blak. Kena merangi. Enggak, ya, Bro. Tak ke marang dia. Orang kayak gini, Bro. Halo. Kuari kabeh, Blak. Bejo. Hayo. Bejo toh. Toh. Bejo. Ya orang kayak ngono. Bejo wakel. Hei yo, wis pentol ae yo.
Lucu tapi waktu ini keren juga itu ya mbak? Ini juga itu loh gila, keren juga itu loh orangnya tak kresek loh lagi ya lo munggah HP itu? Munggah HP ini lah enak orangnya HP. Ini blak gede blak. Iya. Ini blak ngarep lho. Ya blak kentang. Blak blak. Bahaya. Yong. Riek yong. Kok. Bahaya, lebih nang pinggir lah. Tuwil cilik iki. Bang ngono. Tapi lucu lain watu lain. Bisa tak jukur ono sik. Bahaya blak. Yo, yo. Iki kere nyaruk iki lho. Allah. Kok termo piye nyaruk tok iki. Mana kok kok. Aduh, aduh. Jolah ngono, Bang. Kurang nyaruk loh. Awas lo geblak lo. HP sapi sitok wis. Wakai len utange len. Tapi ngene iki. Sumpah ki watune lowo pol. Iku lho, lho metu iki. Ini lo nyunit pol ya? Ini lo pake. Ya orang, jubit ini kayak orang, kayak ini. Gitu ya. Udah, pilih gunung. Pake pilih ini. Kadang yuk kentalan ini. Bangga kol ini gak put. Balik nih. Ini kita tetap balik nih. Aduh, ini udah pol waktu nih. Kita bulu barang enggak? Kita bulu apa pol? Kita pengen oleh orang, bagi. Enggak ada mu, kok? Ini mulai orang. Kita mulai orang. Kita akan jeguran di sini bro nanti bro. Gitu. Jeguran. Luran nggih. Luran arek koprolan. Urange akeh, Bro. Yo ben urang iki nggo apa? Ayo luran, Bro. Ayo ki arep luran. Gorene banyu metu kene lho. Kosek to. Melai. Di. Lele. Kono bantarane kaya apa? Dan jegur mlok koprol lho. Man lele man. Kedung. Sowi pentoli. Lambat. Ndang koprolan mblok. Iki lara koprol ketu. Yo, koprol. Jire ra iso renang, Giyong. So. Ndang nyolot to. Turu. Citik lho. Turu sing diseser ini, turu ora. Ngisore apa ngisore? Ngisore apa, Wi? Lemah. Resi. Biar resi. Resi to. Ndak to. Aku di bandnya sih nganu kayak kok aku dubur udah raka das belas loh. Ini lah jeru lagi. Wah jeru. Kita? Jeng pong. Iya to, yang to ini. Bosek aku. Malah cicit no. Jen juru lagi. Sowi mentang kes kes lo. Sowi ini. Ye, nongol. Enggak tahu ya. Ya. Seru. Nganu, aku mengikuti petualangan ini, badanku terasa fresh, lebih fresh. Karena akeh gerak ya, Mbok. Akeh gerak. Kena sinar matahari, sikil kena. Turu ae lo nek ra gembok. Turu gundulmu iki. Maksudnya yo ngelesat sih, maksudnya juga iso ngelup aktivitas yang berkeringat no bro ngelup ya ini lebih ngelup, mau lemus no aku diisu no. Soalnya lakenaan sinar matahari ini penting ya sehat ya sehat loh saya ini kaya dalam eh aduh saya obas dalam Imran yang mah
Oh, piye Drik, kamu capek enggak? Tos sik, tos. Iya, betul bos, bos. Oke. Okay. Hati-hati lo, Drik. Luka Modric, bro. Luka Modric go jaringe iki. Luka Modric go jaring. Hah? Iki ya. Ki eh, tak tanda kok. Tau. Aja sih. Kopra lah, tau. Yo, Tami, yo. Wes. Luka Madrid jeger Luka Madrid ayo Tommy Peng. Yo Tommy Tommy yo. Se Madrid ben unggah se Madrid. Isa prata Drik. Trik. Tamio. Hai. Ya. Yo. Yo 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 yo. Tamio. Madrid. Luka Madrid. Yo Luka Madrid. Luka Madrid. Ya. Ya. Kurang kentalan gua makyem seneng bro, makyem. Yo yo yo. Woi yo. Keren. Gaya kodok. Wi oleh akeh wi. Jujur apa lagi tepung-pung? Nek. Sek, oh jeru apa cithik kok? Nek. Eh, kelelep tenan iki ngoh. Eh, dicolo lo iwake dicolo lo. Eh, iwake dicolo. Di nek ora. Lah Dani iki piye to iso meneng ya to ora njaluk tulung iki cengok. Goblok. Jujune geong, Ro. Jangan ingin gak. Ujungnya giok roh gak lulus dari nanti. Madres kita kabel lo orangnya lo. Orangnya sepeng gak kabel pin. Jadi teman-teman kita mau ngapain? Wong ya tak tinggal aku lesu. Lesu. Lesu bro, wong kok sik golek wae. Iki kira sulo sak meneh to. Ki awake dhewe kok sing iki. Jujur to mulai dhewe kok. Ngono lho. Kae sing sak bendi engko cacah sing sak. Aku kan seneng urang to, golek urang, golek udang. Cari udang, no, di blok oleh. Kengko dibagi karo Yuyem. Iya toh, iku lho. Sakeh iki biji. Iku lho, supaya ngene lho. Si urang ogol-ogol tok iki sing biji kuwi. Iku lho. Urang iki. Iso. Kuwi enak cemol wae. Hmm? Iku ndek ngilang sik lho. Mungkin ndek ora ketok sik. No. No. Wasu mana ini? Tuk mana ini ya? Seng kejangan lo? Dewi nak kenal ni? Pernah. Nana? Si siapa? Dewi kenal kan? Itu fakultas kita tu. Nanti. Dewi warung ni. Eh, wasu mana? Memang lapar. Lapar mana? Kau dengar ramahan? Dengar apa ramahan? Siapa tu? Nanti kemana?
Aku lesu, Bos. Gak, Ben. Ora popo, kono kan wis ngono to. Awake dhewe kan gak dipisah-pisah lho, urang yuyem. Yo dipisah to golek kresek nang kono. Lha iki jebol. Dong jati malah apik. Rasah kresek kae. Apik ngo. Jebol, jebol. Tenan gak malah apik kuwi iso fresh. Dong jati sik tak golekno apik. Ala kok jelek kresek kuwi nyampe to. Nek ning kresek iki nganu, jilis bosok. Nek ning jong jati awet urang. Tenan. Yo tak golek to. Sik to. Iki lho, durasi. Oh, yo. Sing ogol-ogol. Iki rene wis tok ogol-ogol. Wes, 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 sing ogol-ogol sik. Ogol-ogol. Iso nyutok tok abot iki. Wes, wes, sampeyan wis meniran ngombe dadi. Kok to wes. Campur iki lho. Dipincok to ya piye mincoke? Lha bisa ngopi. Oh, ini kita nak dikresek iki gak fresh. Heeh. Mm-hmm. Nek yeah. Entunge ada tiga kresek fresh. Wong ajoke iki. Wong ajok. Wong ajoke iki iki. Yep. Kasi, oleh mangan. Wis, kereta. Blunus. Kita pulang dulu teman-teman. Cacah kecik, no worries no. Mana sih kena? Kita itu boleh entong. Kek neng guri ke? Sak-sak bu. Neng guri ke? Wong-wong cek terus. Atau sak tok. Tenan sak-sak beyo. Niki ya bu, ki ularnya dimasak bu. Enak bu, masaknya bumbunya apa? Bumbunya ya sembarang, apa ngerti cemplung nah enak apa mana tambah rak saiti itu yang enak. Terus bu, ya Allah. Tuh wampur loh Len. Yuk, bar bingung. Oke, aku lama ngomong kan aja loh. Ini proteinnya kok watah ini. Watah, oke. Gak lama ngomong pesan kaso? Berhubung ada pasar sapi, yo, iki untuk mengganti. Umamu gak kono kae, Bro. Endi to? Apa mang kulo iki? Endi to? Blok malah mbayu golek lho, Bro, mbayu. Yo, mbayu. Yo. Kathah, Mbah. Ala ala. Karo kok karo dua prok, Mbah, sampean. Lho kesel dongkrong lho. Endi masak piye, Mbak? Nggih. Mboten didol. Ulah endi to, Mas? Ulah kaya ngono kuwi didol kaya apa, Mas? Ini buatan gatel ya, Mbak? Nek sing tawarin buatan, nek buatan tawarin gatel. Bidurin ya, mas kalungnya sak rantai yang ini, Mbak. Apa meneh iki? Daedah. Kalau diri ngomong serantai. Oh, nek sing masih ular itu belum ngentung ya, Mbak? Belum. Ngoten nek sing wis. Geng. Entah, Mbak, pindah nggon, Mbak. Ya belum nengkung lo, sot. Soteng piye to? Sot. Apa nggak lama nggak? Piye to? Nggak lama nggak piye piye ditawani piye? Tak kau jawab apa piye? Bumbunya nopo, enak buatan enak. Arak weh. Panas tambah arak saiki enak. Jadi tambah arak saiki mau. Iki lak ini iki lho. Telung dino kan wis dadi entung. Ular iki. Wis abang iki ana ular. Enak entung apa ular weh? Ya enak entunge lak aku. Lha piye, Bu? Oh enak ular e, Bu. Tergantung selera. Ya. Lah selera aku seneng entung jane. Ayo. Bu, warung nasi teng mriki enten to? Ngono sapa? Kayak enak bak gua enak nomblok, Bro. Ayo. Ngono sapa? Sinaton iki dia. Bro kene lho, Oh, pertigaan niku nggih. Bakul tepo napa-napa ne. Ayo, keman, ayo rono. Mangan gorengan sik ning kono enak, nyantai. Yuk. Entuk duit ilang, Cok. Ilang piro? Dompet kecemplung banyu kok. Gawah. Angka gawah blak, Bro. Astagfirullahaladzim. Bisnis apa weh?
Harus apa? Alah. Ora tenan aku. Mana ning ndi? Oi. Golek entong iki, jumur golek entong jumur. Terono lho. Nang ndi? Mbok. Sing golek entong iki mesti. Ya toh. Ya toh. Kita grebek jumur golek entong, Bro. Jumur ketahuan mencari entong. Ini, Bang. Kita mencari putri pasu, ah. Oh, iya mencari putri. Iki lho, Bang. Mor sih, Bang. Dia. Mor. Mor. Jadi ini enak bakul itu? Enak kok jajan itu, Mbak? Ya, jajan ini enak. Dan itu es bakul es? Janji palsu nggih niki. Hei, Happy! Woi, kenapa, Mbak? Di? Kenapa? Duh, bakam nih, kena es pacaran nih, mantar. Duh, bakam, Mbak. Ayo. Nanti, toh. Lagi apa, tak kuning-kuning, kalau? Ya Allah, bisa awan bunyi kok yang ini, kita. Yo, yo. Kowe. Kang golek arep sapa? Kowe iki ajek. Pake pesen nganu ae. Aku nganu yo ya. Pesen engko lan kok biya dengkulmu lho. Kok dengkulmu piye to? Lah nomor mara di tak wae maksud e ki kok biya aku ngono. Bojone lali. Sepe HP yo. Ora ora keluar kono lho mae. Aku ora ora jenenge piye lho. Kowe kok iso PHP? Dek ingin nang PHP ya? Eh toh? Dek ingin. Apa nih? Nang PHP dek ingin. Iya. So kapan? Hei, esnya so kapan? Hei, Mi. Kok aku ini tanggapan es nganu? Es apa ini? Gua nganu ini loh. Aku aduk ini minggu ini tak. Kok lo tenang lo toh? Satu kali tenang. Yo, anu ya, warung. Tapi sore ae. Eh. Wis saiki kok warung bulu lo. Oh, balik. Hah? Coba lo apa? Iso PHP yo. Lah, omong. Tidak seneng di PHP. Omongane lo sing jempol lu bengi ngenteni. Lha iki rumah sane iki apa? Kok gula aku lah. Mana? Umur bro, Bang yang ngevlog ternyata ya, Bang golek entong. Kita pokoknya mangan sih ya, mangan aku suap, tenang. Dan masuk kue tok tuh rumah kamu. Bang golek entong lo rawul lian itu di isu lo. Bulan minggu ya, woi aku balik deh, aku lagi neng mau kafe. Soalnya nak adem, neng mah panas tuh saya. Gitu. Tapi lo kalau nih gua, barang adem lo kau mangan tuh petang. Yang penting baju. Terus gue tak makan sih bro, terima kasih sudah menonton vlogku, sampai ketemu di vlog-vlogku selanjutnya, sehat-sehat semuanya, dadah.